Bangun pasuryan paduka Kanjeng Nabi kang angon langit lan bumi kutaning berkah lan ngelmu endah tan kinaya ngopo kekasih Gusti kang moho luhur duh Gusti paring margi kersa lair teruse. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salatan wa salaman tunjina bihima min jami'i afati yaumil kiamat. Amma ba'd. Hadratal Muqtaramin, Ma'asyiral alimul ulama wal karimul kurama, sahibul fadilah wal karomah. Nah, para alim, para ulama yang senantiasa kita takdimkan, wabil khusus Ma'asyiral muassis Jami'ah Nahdlatul Ulama wa akhusu husul khosoh Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Dua kalinya kepada segenap jamaah matawali dimanapun saja Anda berada, yang detik ini telah menyatu dan bersatu dalam satu frekuensi yang sama, khidmah ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya yang saya hormati, pertama, terasa patut dan pantas kiranya jika saat ini kita, kulon jenengan semuanya, iqrar qaulina kalimah thayyibah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, dengan satu harapan ini menjadi bentuk wujud syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmatnya, limpahan karunia-Nya, limpahan anugerahnya. Wabil khusus sampai detik ini kita semuanya masih diberi kesehatan zahir dan kesehatan batin. Amin. Kedua kalinya sholawatullah wassalamuhu moga senantiasa menjadi wasilah bagi kita semuanya, kula jenengan, sehingga semakin jadi tambah pantes anggen kula panjenengan sedaya ngaku-ngaku dadi umat Muhammad, lan muga-muga beliau Kanjeng Nabi Muhammad dengan rela, lilo, lego, gelem ngaku panjenengan dados umatipun. Amin, amin ya robbal alamin.
Masyarul hadirin jamaah mata wali virtual dimanapun saja Anda berada. Alhamdulillah, sekali lagi saya sampaikan kita masih diberi kesempatan oleh Allah bisa bersama-sama khidmah ilmu. Kita lanjut di season pertemuan sebelumnya kita sudah bahas bersama-sama terkait hak-hak yang diberikan Allah, kewajiban yang dilakukan makhluknya Allah terhadap para orang-orang alim. Sehingga timbul satu pertanyaan, orang alim seperti apa yang berhak mendapatkan itu semuanya, sudah kita paparkan kemarin. Yakni orang-orang alim yang di dalam dengan kealimannya itu dia hanya mengharap ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah kita paparkan kemarin. Jadi bukan yang lainnya, ini orang-orang alim yang dengan kealimannya, yakni para ulama yang dengan keulamaannya puncaknya adalah mengharap ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sudah kita bahas kemarin sampai pada season ancaman bagi sesiapa saja yang belajar ilmu kok ending tujuannya bukan untuk mengharap ridhonya Allah, mengharapkan gordon minat dunya sampai dipunancam oleh Allah, yakni lam yajid arfal jannah. Sudah kita bahas kemarin. Sampai meneh fal yatabawa maq'adahu minan nar. Man ta'alama ilman li ghairillah au arada bihi ghairu wajhillah ta'ala fal yatabawa maq'adahu minan nar. Sudah kita bahas kemarin. Sekarang dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad ugi sallallahu alaihi wasallam yukta bil alimi yaumal kiamati fayulqa finnar patang daliku iktabuhu wayaduru biha kama yadurul khimaru birroha fayutifu ahlunar fayakuluna malaka fayakulu kuntu amiron bil khair wala atihi wa anha anisyari wa atihi. Dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukta den tekaaken bil sapa bil alimi wong alim yaumal kiamat ing dalem dina kiamat fayulqa nuli den uncalaken sapa ngalim finari ing dalem neraka batang daliku nuli ambrol brodol apa iktabu ususe alim payaduru nuli mubeng-mubeng sapa alim biha kelawan ing dalem nar kama yaduru kaya oleh mubeng apa al khimaru khimar biroha ing dalem gilingan. Kelak akan didatangkan seorang alim pada hari kiamat. Kemudian dilempar ke neraka sampai ususnya niku brodol. Terus wong alim memang mubeng-mubeng munyer ning gone neraka kaya dene khimar mubeng ning gilingan. Dadi riyen niku enek modelan cara giling tebu niku nganggo khimar. Jadi khimare di kayak ning tengah tengah cencang mubeng lho kanggo giling tebu atau yang lainnya di biyen modele ngoten. Ya. Ki enten somben ana wong alim pas dina kiamat runcalon ning neraka ususe brodol terus diubung-ubung munyer ning gone neraka. Kenapa itu terjadi? Lah nyapa wong alim kok sampai mengalami hal yang sedemikian rupa? Mestinya ya ada kasus yang pernah dilakukan ketika hidup di dunia. Apa kasusnya?
Pun mubeng fayutifu ahlunar, ahli neraka kabeh ngubengi wong alim niki wau. Terus do takon wong sing teng neraka lho. Mergo ya menawa wektu ning donyane tau kenal wong soalnya viral. Yai viral misalnya. Tau kenal roh. Lah kenging nopo jenengan kok teng mriki? Jenengan lah nopo? Malaka. Kenging nopo faya kuluna alunan udah takon mubeng saenek wong ning neraka udah takon. Loh, jenengan kenging nopo? Mergo yo biyen tau kenal atau jangan-jangan melok majelise. Ini satu dilema sih iki. Pakon kabeh saenek ahli neraka. Jenengan kenging nopo iki? Malaka. Fayaqulu terus ulama niki wau ngucap. Kuntu ana sapa ingsun iku amiron perintah bil khairi kelawan gawe bagus. Wala atihi lan ora nglakoni sapa ingsun ing khair. Aduh remuk ingsun coy. Bro, ngono terus sakniki. Biyen aku ki yo tau ngongkon-ngongkon apik. Aku biyen yo gaene ngongkon-ngongkon salat. Ning delalah aku gak salat dhewe. Aku biyen gaene ngongkon-ngongkon poso. Tidak delalah aku gak poso dhewe. Aku biyen gaene ngongkon-ngongkon sedekah. Tidak aku gak sedekah dhewe. Aku biyen gaene ngongkon-ngongkon urunan, dadi aku malah gak melok urun dhewe. Kuntu amiron bil khair wala atihi. Aku dik biyen gaene perintah kebaikan wala ati lan aku ora nglakoni kebaikan iku. Ini cambuk bagi kita. Ya, mobil khusus gaene ngongkon-ngongkon apik sok ngene iki ya termasuk ya ngajak-ngajak virtual piring ini iki. Ini satu peringatan dari Allah. Ya setidaknya ya kita belajar bareng ngomong berusaha untuk menjaga. Jadi mubeng, mubeng, mubengin neraka. Padahal neraka ki ambane ya sepanjang ambane dunya. Sampai saenek isine neraka niki roh. Duh, kenal. Mergo zamane ngalam dunyane dhek menawa ya kiai viral sih. Aku kenal ning dunyane. Sosial media kayaknya muncul kiaiku. Aduh, amo. Oh, akhirnya dong ngoro. Oh, karena mungkin juga fan-nya menawa fan-nya kiai ono sing neraka barang. Muga-muga sekedar go resik iso. Amin. Dok takon. Nyapa sampean kok rene? Nuwun sewu niki ngene tiyang elek. Jenengan kan tiyang apik jaman ning donya. Kiyaine nggih terus ngomong, "Heeh, aku biyen iku ya sering maca-maca apik waktu ning donyane. Aku ya sering ngajak-ngajak apik. Ning aku dhewe gak nglakoni apik." Ngoten niku. Aku ya sering ngajak-ngajak salat, ning aku malah ora salat. Aku ya ngajak-ngajak ngakon-ngakon poso, ning aku dhewe malah ora poso. Naudzubillah. Aku ya ngajak-ngajak zakat, ning aku biyen malah ora zakat. Aku ya ngajak-ngajak wakaf, ning aku dhewe malah ora. Kuntu amiran bil khairi wala atihi. Jadi, aku biyen gaene ngajak apik, ning delalah kok aku malah gak nglakoni. Wa andalan nyegah sapa ingsun anisyari saking perkara Allah wa atihi lan nekani sapa ingsun ing sa. Aku biyen ku gaene yo nyegah-nyegah perkara Allah. Aku biyen gaene yo nglarang-larang maksiat. Ning delalah
malah aku sing marai maksiat. Aku mbiyen gene yo larang-larang wong mendem, tapi aku dhewe malah ngragati tuku dem-deman. Allahu Akbar. Jadi justru ulama sing model ngeten iki didhisikno. Aku cangok, ususe modal-modal, usune brodol, morat-marit, kewer-kewer, mubeng-mubeng neraka. Ya karena di dunia dia punya fan, di akhirat pun juga dikerumuni, dikunjungi oleh para fans-fans beratnya yang kebetulan juga berada di dalam neraka. Astagfirullah. Berat, berat. Berat para rawuh, berat para rawuh. Wa ana ani syaru atihi. Aku biyen yo nyegah-nyegah nglakoni elek ning wa atihi aku yo nglakoni. Nauzubillah sama naudzubillah. Fenomena semacam ini bisa terjadi kepada siapa saja. Siapa saja ya? Ya siapa saja. Yang pokok intinya untuk amiron bil khairi wala atihi wa anha anisyar wa atihi. Gawene ngakon-akon perintah-perintah apik tapi malah gak ngelakoni apik. Kene menging-menging elek dadak malah sing nyponsori. Pokoke wis wallahu alam bisa muga-muga kula panjenengan sedaya ngajak apik ya iso nyontoni apik, menging elek ya iso nyontoni ngedoi perkara. Ngajak kesaenan mugi-mugi saged nyontoni nglakoni kesaenan, nyegah keawonan, maksiat, muga-muga awake diparingi kekuatan oleh Allah iso nyegah maksiat. Saran jaluk ning gone Allah karena pada dasarnya iso apik, kuat nglakoni apik, kuat ngedoi perkara elek niki. Sakjane nggih kita berikhtiar di satu sisi nggih awake dhewe njaluk ning gone Allah. Karena pada kenyataane nggih la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Ora ana daya kekuatan. La haula ora ana daya sumingkir saking nebi maksiat wala kuwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah ila billah kejaba oleh pitulungane Allah. Awake gak maksiat iki krana hakikate pancen ditulungi kalih Allah. Gak ditulungi Allah ya siapa sih kita? Manusia yang full gak terima. Duwe nafsu tapi full nafsu. Ini gak ditulungi Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil. Ibadah nggih ngoten. Asline awak dhewe kuat ngene iki ya pancen gelem ngaji jenengan apalagi secara virtual ngene iki. Nganggo kuota soalnya. Nganggo kuota walaupun ya senyatanya bisa dilakukan di mana-mana ya malah bebas. Ning ketika jenengan gelem ngaji, gelem nampa materine ngaji, gelem ngrungokno niki pancen panjenengan disetel, disetting, dikek kekuatan kali Allah. Jadi kembali kita berusaha, kita berikhtiar agar mampu dan mau menjalankan perintah Allah dan berikhtiar untuk mau dan mampu menjauhi larangannya Allah. Di sisi yang lain kita memohon kepada Allah agar diberi kekuatan untuk mampu menjalankan perintah dan mampu menjauhi segala larangan. Sombong aku, ojo, wis mulai rontok dikendoni lah ojo aku. Allah pun balik. Krono nek ngandalo keakuanku, keakuanmu juga tidak ada apa-apa. Kita cenderung dan condong ya meniki wau
ujung-ujungnya mau iso perintah-perintah aja apik, perintah aja elek, iso ngomong. Yang senyatanya ketika praktek secara pribadi, real actionnya, ini merawasi, mengkhawatirkan. Betul. Kenapa? Karena ini manusia. Oke, sampai di sini bisa difahami jamaah sekalian yang saya hormati. Moga-moga kabeh selamat. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Bishrin radhiyallahu anhu Allah taala ila Daud alaihi salam. La taj'al ampun dadi aja dadekno sira baine ing dalem antarané ingsun wa baina kalan ing dalem antarané ira dadekno aliman ing wong alim. Maftunan kang kefitnah Wayub idakan wis babe ngedohake ing sira apa takabur ing alim an mahabbati saking cinta ingsun. Ulaika utawi mengkono-mengkono takabur alim iku kuta uta iki pira-pira wong kang begal dalan ala ibadi ing atase pira-pira kawula ingsun. Di pernah Nabi Daud mendapatkan wahyu dari Allah. Tajat ala tajat al baini wa bainaka aliman maftunan fayub itaka takaburu an mahabbati. Di wong alim tapi kok di situ ada kesombongan di dalam hatinya. Ini nggih mboten sae. Orang alim niku bisa memandang umat dengan ini rahmat. Jadi bisa memandang jamaah, bisa memandang umat dengan pandangan kasih sayang. Karena puncak dari agama ini adalah kasih sayang, rahmat lil penting. Siapapun, iya siapapun. Jenengan ini harus bisa nadrul umat, memandang umat dengan pandangan kasih sayang. Jangan dengan keangkuhan, kesombongan. Rapayu sombong. Zaman-zaman saat ini malah. Sombong niku didol ning BRI, jaminan yo rapayu. Dasarane pasar paing yo ora gelem. Sombong. Bagus ganteng ayu sugih ngalimo sombong. Boten main. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu Inama ya ta'alamu angin pemesine dadi angin pemesine dipelajari. Inama yu ta'alamu angin pemesine dipelajari apa al ilmu iku liyutaqo supaya di wedeni bihi kelan ilmu sapa Allah. Sufyan Tsauri berkata bahwasanya ilmu dipelajari itu dengan harapan bisa menjadikan modal bertakwa kepada Allah. Wa inama fadulan angin mesine ngumpuli apa ilmu ala nggori ing atase ilmu liyane. Ing atase liyane ilmu. Li'ana krana sedune ilmu iku yutako den wedeni iklan ilmu sapa Allah Ta'ala. Adapun ilmu bisa menjadi bernilai lebih dibanding selainnya. Ini pada dasarnya karena dengan ilmu orang bisa diharapkan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku berarti nyapa ilmu kok menjadi unggul? Sinaune di dhuwur-dhuwur digedhe-gedhekno karo Allah. Wis kita sampaikan, saya sampaikan di beberapa waktu yang lalu. Wong sing terlibat dalam proses transformasi ilmu, wong sing belajar, sing nyiap proses belajar, wong sing menjadi wasilah belajar, iku kabeh dihormat oleh Allah, digedhe-gedhekno ganjarane kali Allah. Bahkan hitungane niki lho ora umum, per huruf mripat dinggo
maca ngilmu, per huruf diitung ganjaran, kuping dienggo ngrungokno ngilmu, per huruf sangka ngilmu sing dikrungu kuping niki diitung ganjaran kali Allah. Jadi saobah-obahe ambekane wong golek ngilmu diitung digede-gedekno kali Allah. Kenapa demikian? Pertanyaannya kan kemudian eh, seperti itu pelayune. Nyapa kok koyo ngono? Inama yuta'alamul ilmu liyutaqabila. Karena dengan ilmu ini, dengan mempelajarinya, dengan dipelajarinya ilmu, ini dapat diharapkan seseorang ini bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kok sampai dilebihkan dibanding yang lain? Kenapa? Nggih, karena dengan dipelajarinya ilmu wa inna fadula ala ghairi ana yutaqabil. Ini wow. Ilmu kemudian menjadi bernilai lebih dibanding yang lain karena dengan ilmu itu seseorang akan bisa mendapatkan fasilitas cara untuk bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Intinya tentang beriku niku. Puncaknya pokok ilmu diunggul-unggul karena dengan ilmu orang bisa menjadi bertakwa. Karena dengan bertakwa ini puncak kita aksol goyatul makosid menjadi puncak apa, dari berbagai macam tujuan. Wes anggere wis bertakwa niki wes pol lakoni perintah ngedoi cegah berarti ini kan wis puncak. Nah, itu bisa dicapai dengan ilmu. Tanpa ilmu, lah kon didarani bertakwa. Wong bertakwa nglakoni perintah. Perintah ya Allah rupa salat, perintah Allah rupa poso, rupa zakat, syahadat, haji dan amalah-amalah yang lain. Gak ada ilmune salat. Piye carane nglakoni salat? Gak ya awur-awuran, gak ya ngamuk. Lho, ngoten lho. Perintah Allah rupa poso. Wong iso poso, nek duwe ilmune poso, nek gak duwe ilmune poso. Berarti gak ya posone awur-awuran. Perintah Allah rupa haji. Iso nglakoni haji, di samping duwe sangu kudu duwe ilmune haji. Ya haji ono ilmu, nek gak duwe ilmune haji. Syukur lu ning Mekah, ora ono duwite akeh ngono misale. Lah terus nek ono petel ate lha opo? Kulaan unta. Ora nek Mekah mau apa kulaan unta. Kembali orang bisa bertakwa karena dia punya ilmu dan dengan syarat yang semacam itu loh, syarat apa? Ilmu dari syaratnya iso bertakwa. Kemudian ilmu diunggul-unggul kalih Allah, ilmu derajatnya dianggap lebih digede-gedekan oleh Allah ala ghairihi dibanding selain ilmu. Model ini nggih. Fa in ikhtalla hadzal qasdu bila mana fa ikhtala walamun dadi cacat apa hadzal qasdu pira-pira tujuan wa fasadat lan dadi rusak apa niatu tolibi niate wong kang golek ilmu biayas tasyaira gambare yen to ngrumangsani sapa tolibu bi kelan ilmu atawasula ing merdi-merdi teko ilamanali dunyawiyin maring perolehan kang bangsa donya min malin saking bondo au jahin utawa saking au jahin utawa pangkat ya fakot batola mongko temen-temen dadi batal apa ajru ganjarane ngalim wa habitolan dadi lebur apa ngamale ngalim wa khasira lan dadi tuna ta rugi sapa ngalim khusronan kelawan rugi temenan mubinan kang jelas. Wis diomongno nek ngarep Mang bahwasanya ilmu dilebih-lebihno oleh Allah, ilmu digulung-gulung karo Allah karena menjadi sarana untuk bisa menjadi orang yang bertakwa. Oleh karenanya di dalam berniat mencari ilmu, ini harus didasari golek ilmu krana dadi saranane takwa atau wingi nika mencari ridhonya Allah. Loh, kok dalam proses golek ilmu niki wau seseorang berkehendak
bertujuan, berniat untuk selain menjadi golek ilmu kemang, golek ilmu berniat selain mendapatkan ridho Allah, selain agar bisa bertakwa kepada Allah, maka niat seseorang tersebut, niat si pencari ilmu tersebut dianggap cacat dan rusaklah niatnya. Misalnya nopo, BS Tasyiro rumangsane dengan dia mempunyai ilmu bisa mendapatkan nopo, bisa memperoleh derajat dunia dengan dia punya ilmu ben duwe bondo akeh, dengan dia punya ilmu bisa mendapatkan pangkat mimalin aujahid. Boleh ngono yo fakot batola ajruhu, maka batalah ganjaran si tolib tadi sopo pencari ilmu wahabito dan jadi hancur lebur opo ngamal, semua amalnya menjadi hancur di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian nek sampai terjadi seperti itu wa khosiro khusronan mubina, maka si tolib tadi tergolong orang yang rugi serugi-ruginya, naudzubillah summa naudzubillah min. Nah, jadi hati-hati nih. Jadi tidak ada korelasinya. Orang ada hubungan nih. Belajar ngaji golek ilmu ben untuk bodoh keh, ben pinter gak nyambung bro, betul nyambung. Ini kita harus berhati-hati. Jadi dengan kita berilmu harapannya bisa meningkatkan ketakwaan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kok meningkatkan ketakwaan? Karena ilmu dianggap utama dilebih-lebihnya diunggul-unggul Allah. Ini karena urusannya kanggo takwa, bukan untuk yang lain. Kok sampai terjadi misal kita golek ilmu nih hati awak dhewe niki kok dadi cacat rono kepengen mendapatkan harta duniawi bitawasul ila manali duniawi yen mimalin au jahid wau. Nah niki biaya tasyaira bi atawasul ila manali duniawi yen mimalin au jahid ya faqat batal ajruhu wa habita amaluhu. Ganjaran-ganjaran yang sudah disebutkan di depan ini menjadi hancur lebur. Ya mana nek sik ngarep sapa wonge budal golek ilmu saben sak pecak metu omah. Gitu. Niku dihitung luwih apik tinimbang ganjarane luwih gedhe luwih apik tinimbang ganjarane salat sunat 1000 rakaat. Itu ditangguhkan pada niat kula panjenengan olehmu golek ilmu hadir ing majelis ilmu ini karena apa? Kalau hadirmu, hadir kita di majelis ilmu ini benar-benar tawajuh lillah, mengharap liwajhillah, pada ridhone Allah agar kita bisa bertakwa kepada Allah. Selamat, Anda beruntung. Dewan, selamat, Anda beruntung. Kenapa? Niatnya sampai pas. Golek ilmu karena mendapat ridho Allah untuk bertakwa kepada Allah. Ning nek olehmu golek ilmu hadir ning gone majelis ilmu kaya ngeten iki pating srentolo gambare ning ngene. Aula virtual niki. Kan hati-hati. Wahabito amaluhu nek mau. Dadi sing awale asale kula sampeyan dijanjikan saben sak pecak metu omah. Hitung luwih apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Ini menjadi hancur lebur hanya gara-gara kita salah men-setting niat di dalam kita thalabul ilmi. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena para jamaah yang saya hormati, kita berhati-hati wis oleh noto ati, noto niat di hati. Tinggal moni lah, tinggal. Kita belajar bersama-sama. Kula nggih sama, ngeten iki bukan berarti
Kulo ngomong ngene iki wis kulo yes, dan saya pun sama-sama belajar. Nanti muga-muga anggen kulo khidmah ngilmu niki benar-benar tenggene settingan kulo ditata kalih Allah hanya ingin mendapatkan wajhilah. Muga-muga nggih dengan lantaran ini kulo bisa mendapatkan ilmu untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu. Soalnya boten ngoten wa khasira khusrana mubina. Wa khasira khusrana mubina dek bau. Nggih. Wa khasira khusrana mubina, dan maka dia akan tergolong orang yang rugi serugi-ruginya. Naudzubillah summa naudzubillah min. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu balaghoni anal fasaqota minal ulama wa min hamalatan wa min hamalatil Quran lan saking pira-pira wong kang ngapal Quran iku yubda udin kawiti bihim kelawan fasakot minal ulama wa min hamalatil Quran yaumal kiamat ing dalam dina kiamat oblal ubadatil ausan ing dalam sadurunge pira-pira wong kang nyembah brahala. Fudail bin Iyad dawuh para ulama yang fasik dan orang-orang yang hafal Quran telah mendatangi aku dan nanti pada hari kiamat mereka akan disiksa terlebih dahulu sebelum disiksanya orang-orang yang menyembah berhala. Ya Allah, naudzubillah. Jadi kita sudah mengenal, diajarkan lama bahwa nanti orang-orang yang menyembah berhala itu akan disiksa dilebokno neraka. Niku masyhur wis kondang roh kabeh. Orang musyrik yang menyekutukan Allah, nyembah berhala dan lainnya. Ini di neraka akan disiksa. Neng sadurunge orang-orang musyrik menyembah berhala itu disiksa. Hati-hati. Ini ada yang didahulukan oleh Allah disiksa, diendeng-endeng, didek-dek, sadu ini kejuki. Siapa? Yakni para ulama-ulama yang fasik. Siapa? Gede wow dhuwur man. Ulama kayak ini ngaji. Kono ngakon-ngakon merintah-merintah sholat delalah ora gelem sholat amiron bil khairi wala ati wa ana anisyari wa ati mengeng-mengeng maksiat malah nyponsori maksiat. Ini didahulukan, dan selain itu, selain ulama yang fasik yang didahulukan untuk diseksa adalah wa min hamalatil Quran, orang-orang yang hafal Quran tapi perilaku dan ucapannya jauh melenceng dari apa yang sudah dituliskan di dalam Al-Qur'an. Ini koreksi bagi kita untuk berhati-hati. Semakin banyak balik Quran dengan tuntutannya harapannya gitu. Ya berbanding lurus. Bisa jogo Quran, jogo tidak hanya sekedar jogo lafdunnya, maknanya, tapi lafdun wa maknan wa murodan wa af'al. Dan ibalaghani anal fasaqata minal ulama wa min hamalatil Quran
yubda'u bihim yaumal qiyamati qabla ubadatil ausan. Nanti disiksa lebih dahulu dibanding orang-orang yang menyembah berhala. Ya Allah, hati-hati. Belajar sarang-sarang. Alhamdulillah, awak dhewe ditakdir kalih Allah, dirohno ilmu ngeten iki. Berarti ini sinyal sejati ini kita, kula jenengan ini masih dirahmati Allah, cek disayangi Allah, sehingga cek diwerono ilmune dengan harapan nek seruh ilmune ngeten iki ada harapan kita bisa memperbaiki perilaku kita. Kita bisa dari urip. Nah, berusaha untuk bisa dadani para rawuh, para jamaah, mata wali, dimanapun saja Anda berada. Ini satu rahmat dari Allah lah. Awak dhewe cek dirahmati, cek diruhno ilmu ngeten iki. Berhati-hati. Jadi ini bukan kemudian awak dhewe ngutus goma itu, betul. Ini untuk koreksi diri kita sendiri, untuk koreksi diri kita masing-masing. Waqala Al Hasanul Bisri radhiyallahu anhu, ubatul ilmi mautul qalbi. Faqila lahu ma mautul qalbi qala tol libud dunya. To iku tolabud dunya, golek ngilmu, golek dunya bi amalil akhirati kelawan ngamal akhirat. Kala dawuh sapa Al Hasanul Bisri, Imam Hasan Bisri. Radhiya muga paling ridho sapa Allah anu maring Syekh Hasan Bisri. Ukubatul ilmi utai siksane ilmu iku mautul qalbi, matine ati. Dadi siksane ilmu ku kapan ati ki mati. Pakilan nuli ditangkletaken lawan maring Syekh Hasan Bisri, maniku napa ya Syekh mautul qalbi utawi matine ati. Terus saya jenengan maksud ati mati niku pripun? Kola dawuh sapa Syekh Hasan Bisri, sing tak maksud ati mati yaiku tolabud dunya bi amalil akhirah. Golek dunya nganggo amal akhirah. Golek dunya nganggo amal akhirah niku atine mati. Oh, terjemahan dawa iki. Golek dunya nganggo amal akhirah. Jadi blantik agama. Ya blantik agama. Ya kalimatnya ngoten. Tolabud dunya bi amalil akhirah. Golek dunya nganggo amal akhirah. Atas beberapa waktu yang lalu sebuah kekuasaan menjual agama sampai menjual ayat, dari menjual ayat sampai menjual mayat, harapannya bisa mendapatkan pangkat. Dia beberapa waktu sekitar tahun 2019 nih kalau serah perlu tak tunggu kan ngerti istilah. Ini peringatan bagi kita. Sampai nanti ini mati. Ya semoga-moga awak dhewe nggih golek donya niku pancen perintah, mergawe niki kan ibadah. Perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Babagan rezeki niku kita sudah ada jatah dari Allah. Nah, tetap kudu mergawe karena mergawe niku perintah Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek kula jenengan iki gelem mergawe berarti nglakoni perintah Allah bernilai ibadah. Tidak ada keterkaitannya antara rezeki karo mergawe. Ya rezeki niku jatah kali Allah. Mergawe niku perintah Allah. Orang mergawe ya dosa waras. Ngoten nggih. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah. Demikian yang bisa saya sampaikan.
kajian materi Adabul Alim wal Muta'alim pada malam hari ini semoga bermanfaat, khususon khosoh bagi saya pribadi, umuman kita semuanya yang sudah berkenan hadir baik secara langsung maupun secara virtual. Secara langsung yo ora eneng kenyataane, yakni langsung delok ning gone channel masing-masing nonton mangke. Dari awal sampai akhir, bila mana ada penyampaian saya yang kurang berkenan, tutur kata, tutur bahasa, ucapan, dirasa kurang berkenan di hati. Ini karena mutlak murni bodohnya Badrun. Oleh karenanya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila mana ada kebaikan, keberkahan, ini mutlak murni hidayah, bid'ah petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun pasuryan paduka Kanjeng Nabi kang angon langit lan bumi kutaning berkah lan ilmu endah tan kinaya ngopo kekasih Gusti kang moho luhur duh Gusti paring margi kersa lair truse